geger kuwi nggih. Mula anggere sing nyoba mriki penak. Mila ayo iki gamelan wayang wis digelar. Ibu Waranggana alhamdulillah komplit. Alhamdulillah kepareng lenggah kabeh. Nggih, Mbak Darsini lenggah, Mbak Fahmi isih sugeng, nggih. Mbak sapa nek kae? Mbak Suci, Mbak Dita, oke anu ya ora absen. Terus Mbak Gentari, terus Mbak Eka, Mbak Dini karo Mbak Ayu. Heeh, kabeh pareng sowan. Wiwit sing senior, junior ya ta iki wis pareng sowan ana kene, nggih. Ditambah meneh bintang tamune Mas Petruk karo Mas Bagong, nggih. Mas Petruk diaturi rene sik, kiprah bendrong. Wong ya penari elok kok. Ha iya. Ya kudu ditanjake no. Ha iya no, ora ngopo. Monggo Mas Heri bendrong ning kula nyuwun pelok-pelok. Nggih. Adate pelok iki, Bro. Heeh. Ora bal dislendrak iki terus. Ya. Ya tidak masalah namanya juga. Nggih. Mun atek seneni sing geder lho. Ayo niku. Ku balake malah ngungkuli aku kok. Monggo bendrong pelok Mas Heri. Monggo ayo. Kiprahe dikompletke. Wah, senengku ngene iki lho. Mas Petruk niku ngancani aku wiwit sing kon Bagong munggah iso pusing iki. Mbok kusik. Apa celak bayar utang kopi mau? Apa rumasane bengi iki lakone Bagong kembar apa? Ha iya.
Kula seneng Mas Petruk panjenengan iku piyai sing ngabehi. Mbah nuwun Mas Bayu. Panjenengan iku sakliyane dadi Petruk ya penari nggih ta. Ya napa dadi guru tumrap nggon MC utawa pambiwara. Oh ngono, heeh. Dadi pambiwara utawa upacara mantu cara kraton. Nah kuwi Mas Petruk wis pono. Nggih alhamdulillah derek nguri-uri budaya Mas Bayu. Nggih Mas. Ajeng arep sapa meneh Mas ora awake dhewe. Nggih saestu. Wiwit alit menika putra-putra kudu diajari bab budaya. Nggih. Contone basa. Nggih. Niku penting sangat. Nggih. Pak contone anake Bagong niku Pripun? wit cilik kae diajari bahasa Indonesia. Nggih. Lah bareng malah matak-matake pake. Lah kok iso? Lah mergane ora mudeng basa Jawa, kudu nek basa Jawa. Bapak netrane bapak kenging napa? Oh nggih. Ayo Pak matamu kenapa Pak matamu? Niku ora trep. Lah, Mula basa Jawa niku sugihe ngungkuli basa Inggris. saestu. Nggih ta sedeng perkara dahar wis dhewe-dhewe nek sing rada Nah, anu apa sing diajeni ya dahar. Nek sing setengah ya nedha. maem. Kosik ta kuwi nyapa to sini. Kosik. Nah, ngono lho. Engko nek rada cilik maem. Niku. Matane wis ana trap-trapane dhewe. Kula pitados Mas Petruk. Nggih, Medya teng Ngawi niku kabeh wong budaya. saestu Mas. Sampeyan nek ora percaya mantikane nggih. Nek mantikane aku anggere nek wong wangsulan piyai Medya napa Ngawi. Wis mangan apa rung? Gong. Lho, kuwi mesine ndi nggawa gong. Ha iya. Niku ngetokke nek wis piyai budaya. Nggih. Saiki sapa meneh nek ora awake dhewe Mas Petruk. Nggih. Dan tidak kalah pentingnya wayang niku isane urip nek ana sing mirsani utawa ana sing nimbali. Niku. Secara tidak langsung para pamriksa sing kepareng lek-lekan bengi niki ya melu nguri-uri kabudayan. Mila tepuk tangan untuk para pamriksa ingkang tasih wungon dalu menika. Melu njaga budayane dhewe. Oh, tenan. Lah nek ora piye? Paribasane melek nganti sayahene direwangi apa to? Lah nggih. Nek lambarane ora dilambari aku kepengin tirakat. Nggih ta? Nggih. Mokal gelem melek nganti sayahene. Tirakat lan nguri-uri budaya. Saestu. Tirakat menika ugi kalebet peranganipun budaya Mas Bayu. Nggih. Soale nek ning luar Jawa ki wong tirakat nggih arang-arang. Nggih. Dadi nggih piyai Jawa menika sing seneng tirakat, seneng yang budayane dhewe. Leres. Nggih. Milayuh Mas Petruk sekamat-kamat nggih. Kula kalih panjenengan saling mengisi, saling mengingatkan. Nggih. Monggo aku tak nyuwun tulung Mas Bagong gen munggah ana pepanggungan. Wong jenenge wong kok sik urung dikeki gending barang gendinge iki apa urung kok wis kudu munggah ae. Oh sik to. Aja kesusu to. Kaya Mas Petruk mau kiprah kuwi ngetokke anu ngono lho. Serampat ayo monggo. Nah, Mas Petruk